iki Pak RT. Iki iso dadi masalah gede iki nek ora iso diselesaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Terima kasih. Pak RT. Sampean kuwi sing milih sampean iki termasuk aku. Dadi RT ora mung moncang mancing wae. Masyarakat iki digatekke. Malah ana sing omong, Pak RT. Iki pasukan seko Segoro Kidul. Prajurite Nyiroro. Rungokke Pak RT, kabeh kirang ana sing ora nyalake sampean. Wong dadi RT dumane ora bayarang minggatang wae. Samangku nek ora iso dadi RT, wis lirene ganti kae sing turu. Kae gelem sing turu kae, ora gelem digayar ora apa-apa. Nyangger kae sego. Ah, njong ora ora melu-melu. Wis saya pasangan. Ono drebuk dhewe-dhewe. Iki ki yo kabeh-kabeh ora nyalahke Pak RT ya. Wis ora bayaran wis do nyalah-nyalah iki. Aku kono do diwarti sik li muni-muni. Ora do ngerti kok do nyalahke aku ki juk jane ki ono apa lho. Kula mboten melu muni-muni lho Pak RT. Oh karep ganti kok malahane nyok dadi RT ki sing milih yo dhewe-dhewe kuwi to. Wong edan-edan kuwi. Ayo kono ganti. Ganti ora apa-apa. Ya ngene Pak RT, saiki do ditoto. Karena dadi RT ki angel, do wegah. Wong ya ora le bayar to Pak RT. Ora bengkok. Ayo bengkok, bengkok, bengkok kuwi ora bengkok. Jane do rene kuwi nyoki ngerti masalahe apa? Sing kejadian nang kene kuwi. Dadi masalahe rampung kowe. Iya dirembuk sing apik ngono lho kok yo nyalake RT-ne. Saiki dirembuk yo kepriye apike. Lah yo ngono to. Lah sampean ki mancing apa priye? Wong pamite ki seminggu. Nek pancen ana masalah, rampungake. Iya. Aku pada sak wene iki lunga. Ning aku ora lunga mancing. Aku ki lunga kanggo kepentingane warga kene kampung kene. Aku ki lunga-lunga karo Pak Sugriwo. Ramadhan. Iki roh aku kan rada wetan kae. Matamu cangkem iki ora cicisan. Nyong ki ngerti nek Sarti ki lagi sileh nang alami kono. Allah sileh. Kok muni ana tamu-tamu sko Nyai Roro. Roro. Roro kabeh po. Aku iki kompo. Oh, omongane asipe kuwi mau. Ayo kuwe. Kok ya wis Pak nggo motor api ta lho. Kok apa to? Enggak. Gampang kok sing ora ngerti Inggris. Ayo panjenengan to? Anyong ke lungo ki lungo. Iya. Rendi to. Lah iki nek ngono. Lungo kok go taksi ki nyoyo nyewa. Pancen serupa. Lah pancen to. Nek upamane kok nyong ke lungo kok demenan ki ya apa doang. Melu wargane ki sing salah. Sampeyan nyonton sing ora pati apik. Enggo demenang kok oleh. Jarine kepenak. Ya seneng kok munine. Ayo. Mulane nek sarung tau ki jajal. Wedi aku karo kae. Aku wedi. Nyongke yo lungoke ora lungo juk. Demenan. Nyongke lungo-lungo nang Jakarta. Edai-edai ki. Dudang kan timbang reksa kono Jakarta kono aku iki coba kentus piye latihan hansip ya wis tak arahke latihan gedruk ya aku ya wis ngarahke njuk ke ora kepriye apa mau ditakoni apa niki Sarti niki sing ilang ku iki masalahe Sarti Pak ayo masalahe Sarti ya Pak RT iki mudeng apa ora kok ditakoni wedhus ya. Ora kuse lanang apa wedok? Ora jawabane ora di. Plong ora gableke plong. Ngusik plong. Sati iki sati priye? Sati priye? Iki ilang. Sopo? Priye priye mo sati priye sati? Sati iki ilang. Ayo ilange ilang nandi? Ilange ilang mbuke sing ping pisan mbok gawa rampok apa gawa lanangan? Ya saiki tak jujur ae nyong.
Nyong kuwi lunga nang Jakarta iki jane ngeterke Pak Sugriwo. Awit Pak Sugriwo kuwi entuk surat saka Jakarta yang Pak Sugriwo entuk penghargaan polisi yang terbaik. Kudune warga kene iki malah bangga. Ning ngasih urung nampa Pak Sugriwo iki entuk bel. Nek anake muni ilang. Lah Pak Sugriwo pamit karo aku bali aku sing kon neruske mergo sing jenenge piagam kudu ditampa dina kuwi. Mulane kok Pak Sugriwo bali aku neruske apa sing dadi mandate Pak Sugriwo. Kuwi sing mare bingung Pak RT. Lah mulane aku gek bali wae. Bingungane hadiahe kok. Saya tak cegati iki nur sewu ki. Kuwi tak cegat kuwi bingunge. Pas hati ilang, Riko orang nono, padahal dewe kan dia orang ngerti ya, orang pamit. Tapi sih bingungnya warga ini nang kuno kuwe, ya bang. Nah mulanya saya lara-larai ngono kuwi, aku kayak bali mau bengi. Kayo hadiah aja nanggon aku, yuk saya ini Pak Sugriwo kan. Ninggi aku yurung ketemu, jari ini muni sarti godor lampor. Saya ingin ini baik, rasa kedawan-dawan. Ayo bang, begini aja lho, kan gue sama gue jenis rada yang sih bacar, musik nah, jadi ngono yuk jari kok muni sarti godo lampor wi kepri genai mo ngini Pak RT jadi aku ke oleh informasi seko kia ini rokin nek sing jenangane sarti gue jari di godo lampor ngono. Mulong ini Pak Riti gandeng saiki wis ana lampor sing nggawa sarti kuwi. Ki enake solusine kepriye? Ya saiki ngono. Kuwi pengalamane aku biyen ya. Nek rene jerane lampor ki ya pancet ana. Yuk carane goleki lampor ki kok nek wong biyen ki ana sing nggo tampah, ana sing bendul. Yuk karo dom-dom muni sopo sing ilang ditaboi sarti nang di sarti ning di ngono kae iki kae kendangi koyo jarang ki kamari ora mate dikendang model dikendangi bukti ngono kae lho iki ngono kuwi ngene wae apa jan akhir iki wis duwe alasan pengono gawe ngundang lampor ing ngendi undang lampor apa gawe nekake kuwi nekake sing kelangan lampor kuwi aku emosi tenan ae arek iki mulai jadi lho kan takon iki gak ono artis lampor iki Pak jajal aku jajal takon iki jajal iku rusak lampor takoni jajal lampor aja ngomong lampor nyong yo meng piye meng kon ngene iki tok lho. Nggih, mau sok ngono. Hajuk lampore nanti lampore. Ngene wae, kan wis ana solusi. Pak RT wis ngekeki solusi. Nah, apike awake dhewe saiki nganake sing jenengane Rondo karo goleki sarti. Nah, aku Rondo dhisik. Piye piye? Sing apike iki Pak RT kuwi saiki ngumpulke wargane, pakone kapan? Terus sing arep golek kuwi kapan? Alat sing digawa apa wae? Terus karo biayane rokin iki ndundang. Aku sing mesti kuwi dadi Ustadz Rokim kuwi diundang nek ora gelem apa dhewe sing rono. Ayo dhewe rono karo Pak Sugriwo kuwi mau. Monggo nek iki kudu cepet Pak RT nek ora cepet sak sarti iki musno. Iya bener. Kok bali-bali malah tunggu. Wis ora iso bali. Anggo alat-alat kae nek le wong wedok-wedok ya alat-alate nang pawon kae lho. Oh iya. Maci ana waca dibuka-buka le sampean. Kuwi mengko nggowo nganu le sampean iki mengko nggowo kentongan. Nggowo apa sampean iki nggowo kentongan kae le wong lanang-lanang. Mengko le wong wedok-wedok nggowo tanpa ana manci ana apa karo mudundang sarti. Goleki bengi apa awan terus nanti nduk kasih. Ya bengi nek awan kuwi sarti kuwi ilange nang pas endi? Ayo kuwi sing peduli. Masalah kuwi dandan lebone nang alam
kok. Tapi ngene lho, winginane aku sing terakhir weruh kae sarti iki mangke gedhe mesti. Oh, kowe ndi, Bu? Mbok cah iki mlaku koyo linglunge lho. Koyo golek-golek. Lokasi sing ngene ilang, apa dasar dene ilange nanti kudu di paenan kulo iki gawe titik awal dhewe goleki. Oh, bener. Koyone di desa. Kok nganu koyone iki nek ora kliru kuwi arahe ngetan rono. Ajere mubang kuwi kuwi. Kuwi pate-pate kuwi jajar piye, Pak? Ah, saiki ngono. Ya, iki kabeh do ngumpul ning kene. Mulane aja kesusu donya laki RT ne. Saiki aku sesuk tak nemoni Pak Sugriwa karo Somo iki men goleki ustate sapa iki? Rohit. Lah mengko do rembugan kepriye apike. Dadi syukur-syukur mengko hasilnya sing wingi dilatih ki yo men do bantu to mo. Kowe hasil karo digerakke barang kuwi piye? Wis siap. Mulane Pak RT ki nek arep tindakan kuwi pamit. Dadi ora ono salah praduga utawa salah tompo. Apa bareng kok ya ilang ya Pak RT karo Sarti kita. Soalnya panjang dulu dalam keluarin esok nganu bayi men Pak RT ini ngumpul ke warga jadi bareng-bareng dulu ya. Tuh. Terus titik terakhir ki koyo arah ngitan coba dewi boleh arah ngitan sih kon. Arah ngitan sih. Ayo, kau itu bengi kau disebar. Oleh ngitan, oleh ngulon, oleh ibu-ibu gue tampang, gue manci sak. Dua ini tapi nek kalau nek sih mak aku kan di kentongan kau. Oh, rumah kau udah kentongan berarti kentongan. Salah. Kok malah gua kentongane kok katung wis aman ke piye? Aja. Wis ora asline iki ora dadi kentongan, kok dadi pemukule tok. Wah, asline iki. Wis, sarung aja dadi rembug nang.